Tapi monggo tetap ada yang mungkin mau tanya, monggo satu. Berbagi banyak, berbagi banyak. Oh itu, yang di pojok juga. Oh satu aja. Itu panitia kan. Panitia gaya. Monggo, diparingi mic. Subscribe channel Kalam, Kajian Islam. Subscribe channel Kalam Kajian Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nun sewu, niki kula perwakilan saking ingkang juhala. Niku wau kan sampun disanjangi menawi tanglet niku berarti jahilun. Kenapa kok saya tetap berani untuk bertanya? Karena ada ungkapan idza zaharatil bid'ah falyuzhiril alim ilmahu. Berarti mukhalafahnya falyuzhiril jahil jahlahu. Ngoten. Dados saya menampakkan kebodohan saya. Saya sangat berterima kasih sekali karena bisa berbicara langsung tanglet dhateng Gus Baha. Yang saya tanyakan adalah tadi ada penjelasan bahwa al-ami la yaltazimu madhaban muayyanan, bahwa orang awam itu tidak wajib mulazamah menetapi satu madhab. Kemudian tadi juga sempat dicontohkan seperti Imam Syafi'i al-lamis wal malmus niku membatalkan wudhu, sedangkan yang di tawaf itu tidak batal. Ini yang sering terjadi itu adalah kadang kami sebagai suami-suami itu tidak sengaja menyentuh istri. Kemudian istri kita itu wudhu mana? Nah, ini apakah dalam hal ini apa untuk intikal madhab kepada Imam Malik sudah bisa atau belum? Terima kasih, ngoten mawon saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenenge itu Mas Fauzi. Ahmad Fauzi. Ini alumni ini kan. Orang bahagia. Ini tak jawab sampai jam 3 pagi. Itu kalau niatnya Mas Fauzi itu niat baik, ya tak kasih rukhsah nggak apa-apa. Kalau niatnya baik, tapi kayaknya nggak baik nih. Saya tak sedikit pamer ya, tapi pamer yang nggak sombong, pamer yang bahwa saya ini pamer yang halal. Ben Pak D Idris bangga lah, dia ponakan alim. Saya tuh sering ketemu santri Anwar itu gak ngetokno alime, tak takoki. Kenapa kira ngetokno alimmu? Tawaduk, Gus. Ya sakake bangun, mau kabeh murid ngaku goblok koyo kiai ini ra sukses saya. Dadi ngaku alim ku ben Mbah Mun bangga di murid alim. Sing ngaku alim bangga ben Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di umat sing alim. Dadi riyen tak teng Quran falamma tabayyana lahu ya mesti qala a'lamu anna wa ala kulli syai'in. Bar diulang pangeran muni la a'lam Gusti. Yo gak ngregani sing mulang. Dong yo. Dadi ngaku ngalim ora mesti sombong, mesti diulang pangeran ilam. Yo kowe kudu muni a'lam. Subscribe channel Kalam Kajian Islam. Ulang muni ilam. Ngapunten Gusti kula tiyang bodho. Lah sesuk ditakoki, kowe roh gak Muhammad kekasihku? Duka Gusti, kula tiyang bodho. Ribet. Nah, kembali ke tadi pertanyaan jenengan. Kenapa hanya orang awam yang wajib iltizamul, tidak wajib iltizamul madzhab? Karena kalau orang alim malah harus. Karena orang alim tuh tahu kepastian proporsional hukum. Misalnya gini, tak beri contoh ya. Sapa Kang Fauzi rungono tenan, awas kena ora paham. Tak warai dadi mujtahid mutlak. Mau contone tok tapi niru kitab-kitab. Mboten kula sing mujtahid mutlak tapi niru kitab-kitab. Aula mastumun nisa. Itu pikiran Imam Syafi'i itu naha Rasulullah an bai'il mulamasa. Saya punya kitab namanya Ar-Risalah, usul fikihnya Imam Syafi'i. Saya punya kitab Al-Um, saya punya kitab Musnadus Syafi'i. Semuanya saya pelajari. Beliau begitu yakin ketika Allah ngendikan aula mastumun nisa'u dari mulamasah biliyat bidalili naha Rasulullah an bai'il mulamasa. Jadi kalau baju sudah kamu pegang wajib kamu beli. Itu berarti yang dimaksud Allah itu sekedar megang perempuan itu batal. Sehingga beliau berpikiran kata lamsu di situ maknanya bukan jima, tapi bener-bener megang. Itu satu. Kenapa istri itu membatalkan? Kalau itu memang benar adat NU. Maksudnya benar adat NU gini. Yang dikatakan mahram itu perempuan yang haram kamu nikah. Berarti megang ibu tidak batal, megang keponakan tidak batal karena haram kamu nikah. Lah, istri itu orang yang halal kamu nikah. Berarti kategorinya ajnabiyah, orang lain. Makanya megang istri itu batal. Nah, itu rodok bener Fauzi, rodok bener. Jadi takok sampean kemungkinannya loro, isin-isine Mbah Idris. Wong ngono kok ora roh. Paham ya? Utawa mbagakno Mbah Idris, cek tawaduke, roh kok ibu ora roh. Jadi ini kemungkinannya dua. Nggak tahu saya nanti Gus Sama nafsirkan yang mana. Nah, bagi Ibnu Abbas ini dengerin ya. Kenapa kalau orang alim wajib ngikuti pikirannya sendiri? Ibnu Abbas nanti ngendikan inna ta'ala hayyun. Allah itu zat yang pemalu. Sehingga tidak pernah menyebutkan kata jima atau hubungan intim karena itu saru, kasar. Buktinya ini yang punya pikiran au lamastumun nisa jima itu kan Ibnu Abbas pertama yang punya pikiran itu. Buktinya Allah Ta'ala ngendikan idza talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna. Itu semua ulama menafsirkan e min qabli an tujami'uhunna. Berhubung Allah itu pemalu, tapi dengan makna positif, lagi-lagi dengan makna positif, maka ngeredaksikan jima itu an tamassuhunna. Berarti kata lamsu sama masu itu sama. Allah tuh malu vulgar ngendikan jima, diperhalus, diredaksekno au lamastumun nisa. Nah, orang yang pikirannya terkonstruksi secara lugawi gini terus kon anut wong liya justru tidak boleh. Tapi kita baru kayak KB ilmu remang-remang malah boleh. Makanya orang ami itu malah bebas. Wong ra jelas wae. Paham ya? Jadi kamane ngeten. Floating mas ngeten iki. Sampean partene ra jelas ora apa-apa. Ning PKB ora pengurus, ning Golkar ya ora pengurus, ning PDI ya ora, malah bebas. Tapi nek ketua partai Subscribe channel Kalam, Kajian Islam. Malah masalah kan? Karena kamu ngerti hitung-hitungannya nak pindah partai itu apa. Dong, kira-kira seperti itu. Orang yang sudah berpikir kayak Ibnu Abbas tahu betul tingkat kesalahan pikirannya Imam Syafi'i. Yang berpikir kayak Imam Syafi'i tahu betul tingkat kesalahan logika tadi. Mereka semuanya an ilmin. Apa semuanya? Justru itu dia harus konsisten mengikuti pikirannya. Makanya disebut laisa li alimin an yuqallida aliman akhar. Tapi kalau orang awam semuanya kan nggak ngerti persis ora roh. Kabeh remang. Ibarat dokter lah. Dia punya kepastian harus makan ini karena ini yang nggak mengandung gula misalnya. Misalnya kalau dia diabetes, saya harus makan ini. Nah, wong awam kan diabetes lah padha ora roe wae. Karuane nak kesemper ya sing dilarang kan. Nah, makanya itu sudah tahu ya. Jadi misalnya Rasulullah ketika ngendikan idza ata ahadukum ahlah. Itu maknanya idza jama ahadukum, dari sekian tuh ada bukti kalau nggak ada kata kasar lah istilahnya, nggak ada kata vulgar. Paham ya? Nah, dari situ Ibn Abbas berpikir, oh, au lamastumun nisa itu kinayatun anil jima, bukan sekedar memegang. Gitu. Tapi Imam Syafi'i enggak. Naha Rasulullah anil mulamasah. Ya sudah, mulamasah itu mutlaku al-jas bil yad, memegang dengan tangan. Nah, paham, Mas Fauzi, ya? Kenapa yang orang awam justru yang bebas? Karena semua kebenaran remang-remang, makanya malah bebas. Ya misalnya gini loh, orang awam makmum di masjid mana saja menurut saya malah sah. Tapi kalau orang alim malah mikir, iki modelnya kok lahnya yughayyirul makna ini. Imamnya kok amen noto sarong salasu harokatin mutawaliyat. Malah ribet dadi wong alim. Mulane kula getun nggih perkara niku. Cara oleh getun. Tapi cara kula ditakdir bodho tenan nggih mboten purun nek itu. Mergo ribet dadi wong alim ku ribet. Subscribe channel Kalam Kajian Islam. Dong nih jelas ya. Jadi bagi mujtahid, konstruksi pikirannya itu utuh. Jadi Ibnu Abbas punya bukti idza talaqtumun nisa min qabli an tamassuhunna itu maknahu min qabli an tujami'uhunna. Terus Allah itu pemalu, ora tahu ngendikan jima, kinayatun anil massi. Coba di semua Quran kata-katanya gitu. Uhilla lakum lailatas siyamir rafatsu ila nisaikum ayil jima. Iya, hunna libasul lakum. Loh, coba. Perempuan itu memenuhi kebutuhan kamu, disebut libas. Libas itu pakaian. Wong nak nganti zino, nganti dugem kan malu. Gara-gara ke bojo tidak perlu seperti itu. Berarti kebutuhan itu terpenuhi oleh istri. Itu disebut libasul lakum. Orang kok terus libasul lakum ya mosok aku nganggo ondere bojoku. Oh, wong sarap. Ora ngono dul-dul maknane iku ora ngono. Nggih, gampang nggih. Paham, Mas Fauzi, yo? Wis, anggap sampean cah tawaduk. Maksudnya kula ya yakin dekne ku ngerti, tapi wong ora lega nak ora ganggu kiai ora lega. Kula nggih sering ketemu muhibbin, "Gus, kula aturi pengajian ngen kula." Kula wis ngomong, ngundang aku nak ora pernah sepuh iku haram. Ya karena pasti melakukan keharaman. Saya ini punya santri, di pondok saya itu banyak santri. Kalau saya pergi kan ninggalkan santri. Yang bisa menghilangkan haram itu kewajiban yang lebih tinggi. Kalau ninggal santri haram gak? Haram, karena meninggalkan mulang. Yang bisa menggugurkan haraman hanya darurat yang lebih tinggi. Yaitu dipaksa ngeten iki. Lho, niki hukum, niki logika. Ya, tugas negara itu wajib. Yang bisa mengalahkan ya yang lebih wajib. Mosok Gus Ipul pas tugas diundang RT teko, pas tugas neng wali ya ndak bisa. Tapi nek sing ngundang atasnya baru boleh. Saya juga aturannya harusnya gitu, itu normal, cara hukum normal. Jare ngaku bodoh, ngaku ra sopo-sopo, apa ngatur kiai. "Gus, tenggen kula tanggal niki jam niki." Ku sing kiai aku tak kowe kok ngatur. Wong sing diawak aku kok sing nentokno dinane jam. Di logika misalnya kula ngaturi Mbah Mun, "Mbah, jam niki dalu tenggen." Kan yo ora sopan. Jadi sebetulnya itu urusan etika, mboten kula sombong, mboten purun diundang mboten. Nak kowe ora kepengin dosa aja ngundang aku, mun ngatur kula niku. Kecuali tadi pernah sepuh, pernah, karena ya tadi aturannya memang gitu, ini hukum, bukan gaya-gayaan. Nah, kalau Mbak Idris kurang mati, Mbah Hamid. Nggih ngoten, ngapunten ingkang atas, pokoke ngaji niku sing rileks, pokoke agama niku sing seneng. Qul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Nggih, susah iku setan pun nganti kula. Innaman najwa minasyaiton liyahzunal ladzina amanu. Dadi kena susah berarti sesuai keinginan setan. Ciri utama agama iku falyaf kudu seneng. Alam nasyrah laka sadrak. Mun kula suwun, kula seneng dilatih kudu seneng. Subscribe channel Ya Kalam. Kersane nyaman Kajian mbek Islam, nyaman mbek raditu billahi robba bil islami napa? Dina. Raditu maknane ya seneng, puas. Duwe pangeran Allah itu gagah. Mergo ala kulli syai'in qadir. Dene Nabi Muhammad itu gagah, ketua. Lha cara kula dadi umat Nabi Musa ya ora dikecewa. Waduh, umat Nabi ra ketua kan. Lah iku umat Nabi ketua. Jadi cara ketemu umat Nabi Musa, ke Nabi murah ketua, Nabi ku ketua. Iku jenenge raditu billahi robba bil islami dina Nabi Muhammadin nabiyau wa rasulullah. Mulane Nabi Musa masyhur ngendikan, "Aku kepengin dadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Mergo kepengin dadi umat Nabi napa? Ketua. Wong Nabi Musa sing nabi mon gandrung dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampean lahir mau modal maulid kowe teko ngantuk. Jadi Nabi ini Nabi ketua. Mulane Burdah nu nak ngelem Kanjeng Nabi luar biasa. Ketika Allah ngutus nabi terbaik, ya kuna akromal lama da'a wa da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akromal umami. Sing fair lho Gusti, jenengan kadung ngutus Nabi Muhammad nabi terbaik. Jenengan kudu darani kita juga umat terbaik. Oh, dadi wes pokoke nak ngatur Kanjeng Nabi saenake dhewe Burdah. Lho, coba seneng Kanjeng Nabi, pancen wong seneng mesti ana jazabe. Sajane kalimat tuh gak sopan, tapi wong seneng. Wala yadi ka Rasulullahi jahu kabi idal karimu tajalla bismi muntakimi. Kanjeng Nabi, jenengan pun diarani Allah Ar-Raufur Rahim. Niku jenengan beto nganti ketemu Allah ketika Allah nganggo sifat muntakimi. Jadi senajan to kula dosane kula kathah, mestine Allah hubungan dengan kita dengan sifat muntakim. Dan niku jenengan kudu mengajukan sifat jenengan sing Raufur. Usah, pokoke wong seneng ku ribet. Tapi saking senenge. Fa innali zimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bi zimami. Gusti Allah, jenengan apa nyiksa kula? Kula jenenge Muhammad. Jenengan pun janji nek sing jenenge Muhammad ora bakal mbok siksa. Sajane ya Muhammad sing iku, tapi dia. Jenenge kan ndekne Muhammad Said Al Busiri. Wah, itu piye karepe? Tapi sampean maca Burda kan rapati paham tuh, dadi pe. Tapi Burda iku pokoke dipek menangi dhewe, napa dipek. Tapi ku saking senenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong seneng iku mesti ana saenake. Tapi niku seneng, jadi napa, majdub fil hub. Jadi mboten masalah mergo ngendikane wong napa seneng. Jadi wong seneng ceritane ku lucu-lucu. Wono wali, saking senenge Kanjeng Nabi sowan. Ya Allah, jenengan punya dua pilihan. Kalau saya jadi orang baik, surra habibuk, yang seneng kekasih jenengan. Kalau saya jadi orang jelek, surra adu, yang seneng musuh jenengan itu setan. Monggo, jenengan kepengen ana musuh jenengan apa kekasih? Aduh, kena wali ku ruwet. Wis pokoke ora bakat wali dadi wali kota wae. Wali ku nyaman ambek Allah ku hubungane ku mosok hubungan mbek Allah ngendikan wala yadi qarasulallahi jahu kafi idal karimu tajalla bismimun. Subscribe channel Kalam. Mulan kula ambek Burdah, tapi sekali ngelem Nabi ku ora iso ditandingi. Said Muhammad tak top-tope ulama modern. Niku tawasule kalian Burdah. Coba nang ngelem Nabi ini. Faduru yazdadu husnan wa huwa mun, niki nggih bagian dari Mbah Hamid. Kula niku Burdah nggih apal, niku masyhur yen Mbah Hamid Burdah di Bak Barzanji ku apal. Kula niku min aslafina sholihin kabariyin, kita-kita madhab-madhab kita kabeh niku ngikuti napa? Burdah. Niku nak ngelem Kanjeng Nabi, fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun. Jenenge mutiara itu akan menjadi indah, tambah indah ketika diuntai, dirangkai. Misalnya dadi leontin, dadi kalung. Tapi wale sayang kusu qadron ghaira muntazim. Tapi jenenge mutiara mbok uncalong ngawur tiba ning pasir tetap keindahannya enggak terkurang. Jadi kan Kanjeng Nabi ketika dakwah dengan model tertib ya tetap baik, ketika tidak tertib ya tetap baik karena beliau adalah mutiara. Misalnya tertib ya memang sesuai prosedur, tamu harus pamit dulu. La tadkhulu buyutan nabi illa ayyudana lakum, itu berarti sedang dakwah tertib. Jadi kadang-kadang Nabi itu dolan teng sahabat ujug-ujug nyeluk, bareng nyeluk ana sing medel-medel sarungan. Lala ka ajalnaka, aku ngesusoni kowe, kowe lagi ngumpuli bojomu nggih Nabi. Terus niki wajib adus napa mboten? Dadi Nabi ku wis ketemu sahabat macam-macam. Ana wedok sing rada hipersek bareng rabi bar sumpah bain, lian bar bain rabi mbek wong. Lho niku rabi sing kedua iku sing lanang kiwir-kiwir dilaporno Nabi. Ya Nabi, kula kok rabi untuk wong ngono piye? Wa inna ma ma'hu misla hibbatis saw. Barange ngeten Nabi kiwir-kiwir. Dadi Nabi mulai wong yo ijazah, mulai wong lapor kiwir-kiwir sama ngono. Tapi tetep fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghairu. Ya dados mugi-mugi kita semua derek akan ahli sunnah napa wal jamaah, derek Mbah Hasyim, derek no madaeh sing dipilih kitab ahli sunnah napa wal jamaah. Ambek dimaknani sithik-sithik kados kula. Kowe maknani men ya Rabbi bil Mustafa sing banter balligh maqasidana. Sing banter hadun nafsine. Pas ngelem Nabi dingin bareng balligh maqasidana. Tunggale nak donga Julius Benasasdaten warzuqni. Iku tok sing banter pasen. Iya. Amin. Kula nate nekani majelis Habib Abu Ja'far Habib Ja'far Al-Kaf. Donga apa oleh amin biasa bareng. Kok muka suka kabeh amin. Subscribe channel Kalam. Ya Allah Indonesia. Wis do ngantuk Mas pas iku. Bareng kok muka suka. Amin. Amin. Ya eleng-eleng ya. Dadi Burdah iku saking senenge mbek Kanjeng Nabi, senenge mbek pangeran niku. Kula paling terkenang mbek Burdah niku kalimat wala yadika rasulullahi jahuka. Jenengan piyambak lho Gusti sing darani hadzan nabi nabiyun karim, nabiyun syafi', nabiyun syafi'un musyaffa'. Mulane kapan-kapan Gusti nak jenengan ngangge muntakim, eling niku lho Gusti nak niki. Pangeran iso diwarai ngono. Subscribe channel Kalam Kajian Islam. Kondang tenan iku wong iki kondang tenan wis. Mulane kula percaya keramate Burdah niku kula percaya. Subscribe channel Kalam. Nggih ngoten mawon mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.